Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat jumpa lagi bersama Mamo Channel di edisi hari Kamis tanggal 28 bulan Ramadan atau bulan Maret, 3 hari lagi menjelang Lebaran. Saya berada di tengah-tengah lokasi Ki Buyut Jaka Dolog yang sangat terkenal sekali. Kebetulan di sini ada Bapak juru kuncinya yang sudah hadir menanti. Selamat siang, Pak. Ya. Assalamualaikum. Salam. Iya, boleh kita ngobrol-ngobrol dikit, Pak, ya. Nepangaken krihin atau ngenalaken dingin. Siapa, Pak? Namanya, Pak? Bapak Ewok. Bapak Ewok. Aran asli Ewok sama. Ya. Bapak Ewok. Asalnya sing pundi? Asalnya tuh bapakku. Brondong. Oh, Brondong asli, asli wong Brondong berarti, bener asli wong Brondong, juru kunci wong Brondong. Apa ngomong-ngomong Bapak dinas teng mriki teng dinas di Ki Buyut Jaka Dolog itu mulai tahun piro, Pak? Waktu dari pengurus mau selawas, Pak. Oh. Sekitar 10 tahun lebih. Suatu lawas, Pak, ya. Heeh. Nah, selawas sejarah jadi juru kunci ku wis ana pirang wong pergantian, Pak? Ya, wis akeh. Oh, akeh berarti ya. Iya, dari Bapak yang keberapanya tuh, Pak? Kayak Lima, Sekitar 10. Lawas, ya golongan 10 lah. 10, alhamdulillah. Kini sehat, Pak, ya? Alhamdulillah, waras sehat. Nah, dalam menjadi juru kunci iku, Pak, sing paling rame ku waya apa, Pak? Maka malam Jumat Kliwon. Oh, akeh sing pada kunjungan mene, Pak, ya. Apa tertentu bae wong tua bae apa wong nom apa wong wadon wong lanang? Campur. Oh, campur ya. Kira-kira njaluk apa kono, Pak? Pamen aku. Betul. Jaluk sugih ta apa? Ora weruh masalah. Oh, sing penting mah ziarah ya, Pak, ya. Ya, ziarah. Sing jelas mah ziarah lah. Silaturahmi karo. Iya. Nah, menurut cerita ana cerita Jaka Dolog, Jaka Dolog. Nah, kira aku baru pas cerita aku awalnya priwe, Pak? Si ana Jaka Dolog. Jadi sebenarnya aran si Jaka Dolog itu Iya. pengene kelakuane Raden Walangsungsang. Oh, Walangsungsang berarti Prabu Siliwangi, Pak, ya. Prabu Siliwangi. Iya. Anake, Anaknya Prabu Siliwangi. Raden Walangsungsang. Sekine dari Ki Kuwu Ki Kuwu Sangkan. Sangkan. Cirebon ya, Pak, ya. Cirebon. Waktu kelakuan lagi luru urang gawe terasi. Iya, Rebon Pak, ya. Terus priwe, Pak, kono? Jadi sampai tekang daerah kene. Sampai Indramayu, sampai Brondong, Pak, ya. Ya, sampai tekang daerah Indramayu. Kelakuan luru urang waktu dikongkon nang Syekh Nurjati. Nurjati, Ibu Cirebon pun ya. Dikongkon kelakuan luru urang gawe terasi. Nah, setelah tekang kene masyarakat Brondong atau Pabenutik, Pak, ora weruh nyen bahwa kun si aran Raden Walangsungsang. Keturunan Prabu Siliwangi, Pak, ya. Wongnya kan dolog, Dhuwur, Pak, ya. bagus. Ya putih, ya, meneng lah. Ya, menurut ceritanya pirang meter kono, Pak, doglong aku? Ya ari wongnya mah biasa. Biasa tapi doglong, Pak, ya. Ora. Jadi biasa normal. Nah, cuman wong kene kan beli weruh dadi Iya. wongnya kan dolog dia diundangnya Jaka Dolog. Dolog. Oh, dolog dolog dolog. Wong doglong berarti, Pak, ya. Jadi aslinya Pak Raden Walangsungsang. Alhamdulillah. Nembe weruh kita ya, Pak. Walangsungsang aja dolog. Nah, setelah wong Dermayu seba mong Cirebon, ya wong ana ning daerah Cirebon yaiku Raden Walangsungsang itu. Wong niku barang apa ya? Mulane sing kene diweruh dan diundangnya Raden Jaka Dolog. Oh, Raden Jaka Dolog. Ari masalah sing dawa makin Iya, ke rumah apa kan dawa temen pirang meter ngono, Pak? Dudu jasad manusia. Oh, dudu. Arane apa ngono? Apa lamun pekakase Raden Walangsungsang. Oh, jadi merupakan peninggalan, Pak, ya, Iya, peninggalan. Jadi pengene pring sing nganggo dorong-dorong luru rebon. Lah kayak apa sih arane, sudut apa? Sudut. Oh, sudut, Pak, ya. Entek. Jadi pekakase Pekakase Jaka Dolog taruh kono, Pak, ya. Nah, sing loro iku Apa ngono, Pak? Pang bari klebu. Wakul wakul. Oh. Lumpang lang. Ya lumpang ya pada tempat ngalusakan orang bukan, Bapak, ya. Ya, cuman yang peninggalannya wong bengen Kudu dia ana sing jaga. Iya, kudu diamanakan lah, Pak, ya. Ana sing jaga duduk manusia biasa. Iya. Wah, pokoknya bangsa makhluk anu lah sing ora katon mah. Halus. Nah, sampai seprene dilestariakan nang anak putu Kudu Dermayu. Iya. Dari turun temurun, Pak, ya. Dari sang sedikit. Oke. Akhirnya wong pada weruh, Pak, ya. Alhamdulillah ya, sing kejaba ya kejaba, sing beli ya, Ya ora ya. Jadi tergantung amalan-amalan ya, Pak, ya. Iya. Ya kejaba mah nang Gusti Allah ya dewek, Iya, pangerane sing dewek. Sing nyumpone kan Gusti Allah, sing duwe kuasa ora, Pak. Bahasa kula mah cuman Ya manusia mah hanya berusaha apa ya? Ya berusaha oleh kalau beliau mah terserah sing dhuwur. Alhamdulillah anak putu ya pada sukses, pada usaha nelayan, pada petani ya, Bu. Jadi kesimpulannya mah ari wong mah alakan ning kene ngono, Pak, ya. Ning Ana ing kene. Cirebon, Pak, ya. Ning Cirebon. Cirebon. Lamun buru kan ning kuburan lebar ning Gunung Jati ya apa ning Kanoman apa ning oh, Kanoman. Di sana. Dunia kesepuhan duduk, Pak, Kanoman ya. Kanoman. Ari ning kene mah cuman tapakan. Oh, tapakane bae dadi ya. Petilasan. Ya ana petilasan iki tapakan, Pak, ya. Anu nih mah alhamdulillah, Pak, sing Cirebonnya gak pada Pada mene, berkunjung mene, Iya, Pak. Sing keraton sing Heeh. Berarti nyambung ngono, Pak, ya arane. Karena ya kurang paham sih. Yo ari wong ku ana sing kene mong Cirebon ora ana sing mong mene. Pak, wong kene biasa njaluk ning anu ning apa kan ya? Rahasia Sari mohon kan desa Sari apa ya? Sari itu apa? Ya akeh lah macam-macam. Iya. Pada muludan ya muludan. Sing penguragan ya. Ah, mene, alhamdulillah berarti ya. Berarti wis kenal ning tangan anak itu ya. Sampai sing turunan-turunan sing keraton ya. Iya, bangsa pangeran, bangsa iya pangeran, bangsa sultan bukan, Pak, ya. Alhamdulillah. Nah, kita jualan oke bagus ini, Pak. Kita bengen mah masih lemah. Alhamdulillah. Kun boleh siapa kun, Pak? Ya pemerintah. Oh, pemerintah. Cuman ya pengajuan pula. Oh, alhamdulillah dicoba dikabulakan. Lagi Bupati Bandung. Oh, Ibu anak apa Ibu Nina? Ibu Nina. Ibu Nina. Iya, ini lagi pengajuan. Nah, bokat bae Pak di rada dibagusi maning. Oh, Terutama Bapak Luki kan ya saya peduli ning masalah situs-situs sejarah Pak ning Bapak Dermayu nono, Pak. Jadi sejarah mah sejarah mono. Iya, Pak, ya. Jadi hasilnya mau langsung sang karena wong di pada weruh diarani wong dolok-dolok kan jadi dolok dolok. Iya. Raden jangan dolok. Heeh. Jadi pengertian dolok itu doglong, Pak, ya. Lah jare wong kene mah. Dolok meneng. Iya. Meneng. Iya. Nah, sing pemerintah sok ngupahi anu piye, Pak? Sumbangan apa kok nambahi anu uang jajan apa beli? Kene mah Hasil apa apa asli sukarelawan. Sukarelawan. Jadi setiap orang berkunjung nembe oli, Pak, ya. Lamun wonge loman, ya wonge loman ya beli ya wis. Cokot sewa tuh babak beli dipai kok. Iya kita arane ikhlas kan, Pak. Ikhlas, Pak. Bener. Jadi kula dari kunci ning kene perlu kenang cobaan, Pak. Iya. Cobaan. Cobaan sing paling berat ku apa, Pak? Ya paling berat, Pak, harus ana wong susah. Colok ini, turu ngene apa ngene ya, Pak? Susah wong kadang-kadang apa kayak kadang sing Majalengka, sing Bogor, kadang-kadang ya macam-macam lah. Iya. Gawe duit 1.000. Ya aku ora menda-mendi. Ning kene nginep tekang tengahan bulan. Wadah, sedina 1.000 be wis Kanggo ngurusi mangane dia kadang-kadang kurang. Kurang, Pak, ya. Tuku apa. Itu cobaan paling berat. Oh. Berarti ya termasuk kayak bapak sing paling nombok paling Ya, nambahi jelas, no. iya, nambahi kekurangannya mau kah? Alhamdulillah wong tua ngupai dalane pangan pasti ada. Iya, oh. Jadi wong ngupai sedekah apa pasti balik maning Pak ya ning Awake sing awake kene beli ngupai ana maning. Ana maning wong sejen sing ngupai, Pak, ya. Sukses kepada ngupai. Iya, aku narane Gusti Allah lebih murah kok. Jadi rezeki duduk hanya satu orang, Pak, ya, pirang-pirang uang. Misalnya mau dengan suit mau mau mulo, ora pada pada sukses, pada Kelingan pada mene kelingan, apa ya. Pada ngupai belanja. Nah, sing kuwi sing di sing kota-kota di bae kono bah sing permen kabeh kok. Ya kadang-kadang sing Bandung kan. Bandung, Bogor apa ya. Bogor, sing Majalengka, sing Dunia. Ana sing luar Jawa Barat tuh kan, masa sing Jawa Tengah, Brebes apa. Wah, nah, wah, Sumatera ya. Lampung. Sing Lampung, sing Banyuwangi, Keluarga kono. Apa wong ngedek bae? Ya perorangan. Oh, perorangan. Buruan lah alamatnya tapi tekan kene kok sing endi ada takon takon siapa? Yakin mau buat zaman YouTube ora? Iya, Tahu Google, Facebook. Google kayak. Eh, apa mereka? Google Map ta apa? Iya, bukan. Lah kita be bakal sok sasar bakal Jadi kemungkinan sing Banten ya ana apa ya? Macam-macam lah ngarang emang. Iya, Pak. Nah, kini ana umam kini oleh siapa kini Pak dipaing siapa kini Pak? Oleh kelebihan dana, Pak. Orang ujung. Oh, wong ujung apa kok ya? Nah, lagi tahun 2024 kan ana ngunjung Pak, yang ngunjung Cakadol kayak kan kah mambai sing rondong dikit mana ya melewati Pak Benudik. Memang jalurnya mana ta, Pak? Iya. Di setiap ngarak jadi sing berondong. Turun dikit, sampai memang Pak Benudik, mene Karangsong ya. Untungnya aku jalan lagi bagus. Kita dulu luar lupa. Nembe sekian kian gini. Lah, sing bagus temen. Pengen mah kita lagi zamannya mancing-mancingan kan. Tanggul almah masih suket lulu. Jarene mah, jarene, jare Pak Luwu Samsul, Iya. kita seraya ki garep diberesi maning. Alhamdulillah. Garep dipentogan. Mudah-mudahan diijabah Pak ya. Ya, Anu neki omongannya Pak Kuwu. ya Pak Luwu Samsul ya. Ah, Waras, amat, Mas Dadiku bokat Iya. bisa. Pirang tahun mana barang Pak Kuwu Samsul ya? Pak, sebenarnya mah bisa. Ragat apa masih PJ ta? Priwe? PJ. Apa perpanjang? Ya nang perpanjangan. Iya. Bokat. Iya. Ya. Ya. Kini ki mudah-mudahan bae hari bagus mah pasti didukung Pak ya. Ya, Ya, pasti khususnya didukung. Kula panitia mah ya pasti dukung. Karena nyok anak tapak. Oh, iya. Nah, hari bakal ngunjung-ngunjung Ki Buyut Cakadolo ku kumpul ini kan di kono Pak. Rapat-rapat apa kok. Mungkin. Oh, kene kumpul kabeh pengeden-pengeden anu ki wong Brondong Panitia, ya. Panitia. Heeh. Brondong. Kun ku panitia aku campur karo Pak Benudik apa khusus wong Brondong bae kono Pak? Campur, Pak. Oh, Telung campur. desa, Pak. Oh, Brondong, Pak Benudik, Karangsong. Paman mah beli Pak ya? Paman beli. Oh, beli. Kelurahan Paman. Oh. Anjun. Anjun masih kenapa ya? Ya, khusus Pabian. Iya. Anu mah katone mah enak kok ngene kok. Ya atine ke lapang kah? Lapang, udara sejuk apa. Mung ya resiko mu kan dewekan, bakal katamu ya dewekan apa ya? Alhamdulillah. Tapi ya kula wis biasa mah. Oh, ngono ya sing biasa mah ya. Aku ya aku lemah merinding bakal dewekan. Padang, Pak. Oh, padang. Oh, lampu. Oh, lampu sing ndi kenapa? Alhamdulillah. Dipakai kono. Kemajuan. Oleh ya. Berarti aku rada peduli berarti ya. Sedalan-dalan ya ada lampu. Asetnya aset desa. Ada lampu. Nah, bakal sing sepi kunjunganku Pak, waya-waya bulan apa kono Pak? Apa waya panas, apa waya udan? Iya, kali kunjungan mau rame, Pak. Ana bae Pak ya, pasti ana bae se dina-dina ya Pak ya. Tadi sing jelas bakal sepi yakin bulan puasa, Pak. Bulan puasa. Wong Pak. Kadang-kadang pula enggak orang-orang terima, Pak. Puasa. Oh, kono Pak ya. Sebab nyimpang karo aturan. Oh, kono kudu kusuning ibadah Pak ya. Jadi kadang-kadang ya kali sing gelem dialogaken, sing gelem ya mangga. Iya, kita ku pengen ning Wilalodra pira kana? 78 Bang, sindang. Jurku jarak tekan iku. Beli gelem, Pak. Iya. Wong sing atas lebaran bae, sing mau bulan puasa. Kayak kaitannya ke mengkono apa ya, Pak? Ana wong syukuran apa gak ya kuwi sing arep tak pas. Iya, pas lebaran bae, pas lebaran bae. Sebagai kan pada wong syukuran gawa segang gawa apalah kasih mangan, Pak. Iya, padahal kasih gelemangan ya. Jadi Alasannya apa itu, mubadir kan. Alasannya apa sih, Pak? Memang Ya kan bulan puasa. Tidak boleh ya, Pak ya. Ya bulan puasa lagi pada Iya, puasa. Makanya kuwi maghrib. Aku kebuang. Sehingga anak. Tapi lamun syukuran entas maghrib mah bisa kenapa ya? Ya bisa, Ah, tapi kan jarang wong. Iya, wis pada warga kabeh. Ini kan jarang. Iya. Ini Iya. kan praktik. Iya, Mah. Siji ana sing wedi. Iya, bengi wedi. Kadang-kadang aja ning bengi awan bebak dhewe kan mah wedi kenapa? Merinding. Tapi alhamdulillah setelah kula sinong ini enak ya. Rada beres, Pak ya. Ya rapi beres apa. Kembang-kembang. Kun ku bakal rapat, alp unjung-unjungan ku rapat kumpul kami kabeh. Nah, penduduknya setiap uang ku ngupai apa kono, Pak? Tumpang ta priwe? Ya. Maksudnya mah oh, dikumpulaken ning anak duite. Heeh. 10.000. Iya. 20.000, 5.000. Kan bendera kan nunggu. Nah, kayak biaya apa misalnya anggap apa lah, cuma depok organ apa kan. Kun ku patungan ta apa sing wong nyumbang lho, Pak. Oli mupu. Oh, Bukan, Pak. Oh. Jadi sedurunge misalnya kah Durang unjung mupuk dik. Bisa bulan apa kenapa biasa kah? Bulan 9, bulan 10. Bulan September. Berarti kan wis bulan 3 ya, 6 bulan maning wis tahun tahun maning. Wah, pengen weruh langsung ke pengen jaga tengene pengen weruh. Oh, masih maning karo dalan bae kok ning apa Karangsong kali Karangsong ka. Kumuyuang. Ya rame aku bakal ngarak. Ada menakan ya, ada menakan. Wong pirang-pirang wong ora bentuk kabeh. Kita sing duduk wong kene nek gak tertarik, Pak. Pengen main, pengen delok ya apa. Ngarak. Iya. Alhamdulillah. Ya ih, Pak, matur kesuwun. Harus apa kan Pak arane kah? Pak Ewol. Pak Ewo kelalen Pak Oji. Matur suwun waktune bincang-bincang karo Pak Oji tentang penelusuran situs-situs yang ada di Indramayu, terutama situs pusaka Raden Jakadolog, Pak ya, atau nama lainnya adalah Walang Sungsang, keturunan Prabu Siliwangi, anak kayak Prabu Siliwangi. Matur suwun sangat, Pak ya. Pokat kula gadah kesalahan kurang sopan apa nyuwun agung papunten ya, Pak ya. Saya akhiri, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian.